Ini nostalgia kampung jadul. Loh, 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 Dek. Ini pada mau kemana, ya? Nyiram. Oh, nyirami mbakku niki. Pak Coy. Oh, Pak Coy. Nah, ini pun pinten hari, Pak? 15 hari. Berarti 5 hari lagi nanti bisa dipanen. Sego golong. Oh. Lah niki sing ditutup niki napa ngene niki? Oh, panggang ayam. Dang tesih ngagem anu ngeten niki nggih, Bu? Nggih. Nggih pawon, nggih kayu ngeten niki nggih. Kok mboten nggih kompor, Bu? Oh, idolane bocah-bocah sing iki ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa. Kembali berjumpa dengan channel Sahabat Al-Arif Blora. Pemirsa, tentunya ya selalu kita doakan semoga pemirsa semua diberikan kesehatan dan juga kelancaran dalam karir serta pekerjaan. Nah, pada kesempatan kali ini kembali pemirsa akan kita ajak jalan-jalan virtual ke pedesaan yang ada di Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Kemana sih kita akan blusukan lagi? Nah, pokoknya ikuti terus ya keseruan kita. Ini kita berada di sebuah desa yang lokasinya berada di pinggiran sawah. Ini sawahnya sedikit gersang dan panas karena masih musim kemarau. Loh, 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 Dek. Ini pada mau kemana, ya? Kok pada di pinggir sawah? Nyiram. Oh, nyirami mbakku niki. Pak Coy. Oh, Pak Coy. Oh, iki malah ketemu adik-adik sing cantik-cantik. Nyirami Pak Coy nggih. Sawi nggih. Oh, sawi atau Pak Coy. Berarti mriki kawasan subur ngoten nggih, Dik nggih. Nggih. Oh. Rodok gunung. Nek ngarani dukuhan pundi mriki? Klopo telu. Nggih. Dukuh Klopo telu, desanipun Karang. Karang. Oh. Iki adik-adik padha nyirami Pak Coy nganggo jare. Macake koyok jaran kepang ngeten niki nggih. Nggih. Oh. Oh, gabut. Yeah. Gabut terus anu apa jenenge? Ada tanggapan jadi gini. Ya tidak terlupakan. Yeah. Oh, ngoten. Disambi nyiram Pak Coy. Yeah. Oh. Habis itu terus pulang. Nah, iki mesti padha penasaran lho. Iki di awal skin kita bergerak ke sini, dolan ke sini, kok langsung ada adik-adik cantik-cantik iki. Nah, iki kita akan blusukan ke wilayah Klopo Telu. Ini kita di kawasan persawahan warga. Ini itu ternyata ada yang bertanam sawi atau Pak Coy ini nggih, Pak. Sawi sing kagem mie ayam ngoten niku. Cocok nggih tanahe mriki nggih. Niki berarti toyone mundut saking sumur. Dialirke mriki ngoten. Nah, ini kita melihat bapaknya itu akan menyiram tanaman sawi. Nek mriki dereke pundi, Pak? Karang. Desa Karang, Dukuh. Klopo Telu niku wau nggih. Klopo Telu. Berarti Karang niku luas nggih, Pak.
Nah, ini akan disirami. Berarti nggih sayur-sayur cocok nggih kawasan mriki nggih. Mboten namung jagung, pari. Jagung kebuan. Nek kados sawi ngeten iki pinten sasi Pak panene? Pinten saten? 20 hari. Oh, 20 hari pun panen. Cocok nggih harian nggih corong nggih Pak. Tanaman harian apa pemirsa iso nggo imbo-imbo blonjo nggih Pak. Lumayan lah. Iki banyune yo kuning kok sumur dhewe ngeten iki. Terus disiram-siramke. Terus pemasarannya nek pun dipanen di store kita bundi. Bundi anu, tanamin bakul. Oh pun gak ada bakul nggih. Anang nggih, di panen di terketeng katang itu pun di sini. Oh, anu bakul dinten liwat. Oh setiap hari bakul padosnya ngeten iki. Nah ini pun pinten hari Pak? 15 hari. Berarti 5 hari lagi nanti bisa dipanen. Ini sisi lain dari kawasan Desa Karang. Jadi warga itu memberdayakan lahan yang ada. Ada tanaman harian, bulanan, dan tahunan ngoten nggih Pak nggih. Nek sing pari ngoten niku tahunan nggih Pak. Setahun sekali. Kalau tanaman padi itu setahun sekali. Kita melanjutkan petualangan. Ini kok sepertinya kok ramai sekali. Mbah? Kok rame-rame ketingale? Oh, badhe wonten acara barongan. Oh. Sunatan apa? Sunatan. Kidulan nenggone simbahe. Momong niki berarti badhe ningali niku mangke. Ini simbahnya Momong Putu badhe nonton barongan nggih, Pak. Nggih. Nek mriki sing diarani Klopet Telu berarti kawasan mriki niki. Nggih. Kemarin ada yang pengen direviewkan kawasan Klopet Telu yo iki sing diarani Klopet Telu. Nggih. Oh. Ngene engke renten kula nggih, Pak. Nggih. Lah nggih bolak-balik ketemu batake dhewe. Berarti mangke arah mriko niki? Nggih, mriki mangke. Oh. Panjenengan yang mangke mriko ngalar nggene tiyang gedhe damel. Iki jebule arep ana barongan, mangane padha rame kaya ngene iki. Padha arep nonton. Mbah Pung. Nggih. Nggih niki mangke. Turene badhe wonten barongan. Mangke lewate nggih mriki niki. Jadi nek ana barongan rame nggih, Mbah. Sehat, Mbah? Sehat. Tapi neran. Nggih, mangke insyaallah, Mbah. Iki dikon mampir ning nggone Mbah iki pemirsa batae yo akeh wong kene iki lho. Mlakune rono kae munggah. Jadi kawasan Karang Klopo Telu ini merupakan salah satu lokasi yang berada di dataran tinggi ya. Tadi kita sedikit mendaki dan dari sini tak kasih lihat di depan itu
di balik-balik rumah warga ada kawasan perbukitan. Itu mungkin yang disebut dengan sebutan wilayah Puncak Keteringan ya. Ini kita berjalan pelan-pelan. Inilah kawasan Klopo Telu. Ini rumah warga berada di bawah. Suasana yang tenang. Monggo, Bu. Dan ini kita berjumpa dengan anak-anak kecil yang banyak sekali ini. Halo, sahabat Alari Blora. Loh, kok tahu sahabat Alari Blora? Iki arep dene ndi iki, Nang? Barongan. Oh, barongan engko ning kene iki. Lho, artise teko iki artise. Iki jebule barongan engko liwat kene iki, pemirsa. Setelah berjalan-jalan kita ini mampir ke rumah Mbah Kong. Mbah. Kula nuwun. Derek dolan. Nembe nyanten iki. Nah ini rumah-rumah warga, rumah khas klasik yang ada di pedesaan. Itu anak-anak kecil yang sedang menanti keberangkatan barongan. Adem mbah dalemnya? Adem ini ada pelemen. Wonten pelemen ini nggih. Amit mbah, kula arep saking Blora. Blora. Mas. Iya. Jadi kenal iki kowe. Kabeh ketemu batae, ketemu koncone nggih, Mbah nggih. Dunia tak selebar daun kelor iki, sedulur. Batae akeh. Rokoke ngliting dhewe niki. Ngliting dhewe. Wah. Toko terus iku oleh iki kandhi. Bakone nandur dhewe. Makan nandur dhewe. Dongen. Tuku papir karo cengkeh. Ngene genahe, Tik. Genahe. Bako nandur dhewe. Kenae ngene dikit ya panas ngene iki kalenge wong tani. Niki icir napa Mbah ngeten niki? Lah jagung ngene nganggur iki piye panas ngene. Oh jagunge mboten dados. Lagi icir. Iki mampir ngene bae. Icir khas lawang ning desa ya lawang bedak ngeten niki nggih Mbah. Lawang iki api. Nggih napa? Iku api iki omah iki lho. Ya awer-awer titik nggih Mbah. Nah omah iki eri-eri mon lho. Walah nek kok godhi omah nggih, Mbah? Iki lho, godhi. Omah kayu nggih. Kayu pake wong arep-arep. Ini betul-betul sebuah kawasan jadul ya. Ini rumah lawas. Rumah zaman dulu itu di depan rumahnya itu ada stempel ataupun logo LKMD. Rumah zaman dulu. Peleme pating gumerandul. Ini nostalgia kampung jadul ketika anak-anak pada bermain. Ini menunggu akan jalannya pawai ataupun kirap barongan dalam rangka sunatan. Nah jika pemirsa melihat ini mungkin ada yang penasaran ya. Depan kita inilah yang disebut dengan sebutan garu atau loko. Konon pada zaman dulu itu digunakan untuk membajak sawah. Lo, iki jarane kok teko kene iki? Iya, Gus. Oh. Berarti engko sing sunat
ditumpakno jaran iki, Mas. Terus tukang jarane nuntun oleh sajen. Iki sajene. Sajene ku opo sih? Wis pokoke isine krecek, gedang, tape. Tape. Ya gedange pakno jarane. Lho lho ya lho lho. Jaran yo doyan gedang iki. Doyan. Oh. Tape barang biasane doyan. Tape ya doyan. Biasane lho. Nah ini pemirsa, ini apa namanya, salah satu tradisi dan juga kearifan di lokal di Blora. Nek pas ono wong sunat dikirap terus ditumpakno jaran nggih Mas nggih. Dan jarane kuwi untuk sajen. Kasih makan ini lho. Berarti ini jaran bukan sembarang jaran ya Mas ya. Barang-barang mame sajen. Tape mau. Makan tape juga. Nah, ini Mas Raka atau Puraka Stable yang kemarin sempat kita main ke tempatnya, sempat kita kulik, sempat kita review. Ini bertemu lagi tapi dengan momen yang berbeda. Yaitu momen pas akan acara kirap atau sunatan. Berarti setelah ini nanti jalan ya? Iya, jalan. Ini grup barongannya sudah bersiap di depan. Dalam Bu. Ini ada yang manggil-manggil Al-Arif, Al-Arif. Wala-wala dong lumpuk teng mriki sedanten iki. Oh. Undi sing badhe disunat e? Oh. Eh sing dipacaki Janaka nika. Oh. Wala bagus e. Wah, niki mangke sing badhe dikirap niki nggih. Amit nggih, Bu. Namanya siapa ini namanya? Arya. Arya. Sudah berani disunat? Sudah. Oh, sampun disunat. Loro apa ora? Loro. Pun kelas pinten nang? Kelas 5 wis wani disunat nggih. Oh, kelas 5 wis sunat, Mbah. Niki mangke bancaan riyen iki. Wal anu nggih, sego menapa? Sego pucu. Sego golong. Oh. Lah niki sing ditutup niki napa ngeten niki? Oh, panggang ayam. Oh, angsal dibuka niki. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dalah panggang ayam iki. Oh. Niki mangke nggih barongane. Oh. Dadi barongan lah tetep wonten bancaane ngeten niki nggih. Oh ngoten nggih. Lho, lha nek sing ngeten iki napa? Apa jenenge? Dawet, Pak. Dawet niki mangke nggih dinggih barongan. Nggih, lha niki sing nunggoni suhune niki. Oh, bagian nunggoni dawet. Oh. Bagian nunggu nih dawat ngeten niki ya nggih. Mangke untuk bagian. Berarti anu nggih, Pak, nek barongan wajib ada napa jenenge dawate ngeten niki nggih. Mangke terus dibagi-bagi ngoten. Oh, Mbah nuwun sewu. Kok dawat sih Mbah kok mboten es degan napa es teh? Akan modal, Pak. Pun adate sejak riyen ngoten nggih. Oh, gedange kathah nggih, Bu. Nggih. Niki nggih sajene niki niki. Niki nggih sajene niki. Niki sajen apa mawon niki? Sajen napa iku? Diesel kalih barongan. Sajen diesel, sajen barongan. Nika teng pawon di wonten sajene. Wala pun mateng niki tapene. Sereng. Yo nek wis turungan kok mbok rong ya. Oh.
Walah wonten gemblong, kathah nggih Bu jajane nggih. Nggih monggo dicicip, Pak. Nggih Bu. Iki ana gemblong. Iki yang bisa menyaten Bu. Ana tape. Sembering dengan nggih. Sangkolu niku sing sangkung ngeten iki, Pak. Oh, kaoya. Boten. Sangkolu nek arani. Bukan, kaoya kae sangkolu niku sanak lho, Pak. Oh, ngoten nggih. Dados wonten sangkolu, nggih wonten kaoya. Sangkolu niku mboten kaoya niki. Oh. Berarti jajaran ngeten niki harus ada nggih Bu nek wonten acara ngeten niki nggih. Tiyang desa. Di Telasari Godong Jati ngeten niki nggih. Iki nggo bagian pawon kene. Wah. Oh nek adang tesih ngagem anu ngeten niki nggih Bu. Nggih. Nggih pawon nggih kayu ngeten niki nggih. Kok mboten nggih kompor Bu? Kareng nggih. Pak. Kesuwen nggih. Iki pawon 1 2 3 4 5, pawon 5 mekan kabeh iki. Langkung terus diciduki ngeten iki nggih. Nggih. Ada yang nggo dunak. Niki mangke sing nggih kajetan ta napa, Mbah? Oh, mangke dalu wonten kajatan mele. Kajet. Lah niki mangke turune kajatan barongan. Oh, berarti setiap setiap momen itu ada kajatane nggih. Mangane teng desa ya ora kuwatir lesu nggih, Bu. Nggih, Pak. Lah angger-angger kajatan. Yo iki ngirisi daging. Sapine yo mbleh dhewe nggih niki. Nggih, Pak, motong ya, Mbak. Sapine motong dhewe lho. Dan ini si ini persiapan akan naik ke kudanya. Loh, hujan ini. Hujan. Wah, ini pas hujan nih, sedulur. Mbati, Mbati. Lah nek sing digendong ngeten iki beras napa nek aranane Mbati? Beras kuning. Telon-telon. Oh, mangke di kepiyurke teng telon teng perapatan ngoten niku. Kersane pripun Mbati? Lancar. Tenang-tenang. Kersane mboten wonten alangan ngoten lah nggih. Lho, iki sarep munggah iki. Walah bagus e. Nah ini sudah berjalan ini iring-iringan wong sunat di kirap nanggap barongan. Thank you.
Bisa kita saksikan ya, sangat panjang sekali ini iring-iringannya. Oh, idolane bocah-bocah sing iki ya. Nah, di depan kita ini merupakan kantor Balai Desa Karang. Engko kok lor barungane? Jenengan rono ae. Negat kok rodok kono, Mas. Engko gak uman jenengan. Nah, ini barungannya itu nanti muter-muter desa mriki. Sampai rumah Pak Lurah. Oh, sampai dame Pak Lurah mangke nggih, Mbah. Wah, panen jagung, Mbah. Nggih. Iki kerja ngarit. Maksudnya kerja ngarit pripun? Ocek-ocek ngaten, Dik. Oh. Ngocek-ngocek. Diopai. Apa jenenge ngeten iki, Cak? Klobotan. Terus diopai klobotan ngoten. Mari suket angel nggih, Mbah ngeten iki nggih. Nek ora larang angel. Mboten sah ngasu nggih. Eh kok mboten sah ngasu, mboten sah ngarit nek ngeten iki. Jagung kuning nggih, Mbah. Nek mriki karange pundi, Mbah, nek sing mriki? Mriki karang
Karang Tengah nek ngarane nggih. Oh. Berarti dukuane luas nggih mriki nggih. Poncosari. Karang Undur. Karang Karang Ingas. Kata nggih wonten gangsal niku wae nggih. Karang Rodo. Jadi ternyata dukuannya luas. Dan ini ibu-ibu ini itu ya saling menguntungkan lah nggih, Bu. Sing duwe omah ya seneng dinge wangi ocek-ocek. Sing ocek-ocek ya seneng oleh klobotan nggih pakan sapi. Nggih, nggih. Mangke barungane lewat mriki niki nggih. Dan ini nenek iki yen, Pak. Oh, tenggene mbae. Pak Toni ku nembe tenggene Pak Lurah. Nah, ini nostalgia kawasan Balai Desa Karang. Matur nuwun, Bu.